lomba langan beksan tayub The Angel. Dalam Kang Mas. Ada request lagu dari konco-konco sinuman kalau muda. Iki mangke saderengipun mangke mbok bilih wonten kang badhe tayub ning diseling. Iya, iya. Konco nom-noman dilayani. Pupu sing nelongso. Oh iya, baik-baik. Pupu sing nelongso. Barangkali ada yang mau menyumbangkan suaranya. Lintang Asmoro ya juga ada. Setelah ini juga nanti Mas Paijo. Mas Paijo yang mana Mas? Oke Mas, layani dulu. Mas Paijo nih gosek wirawiri. Oh iya. Ral dulu Mas. Ral dulu Mas. Kalem-kalem. Oke. Pupu sing nelongso. Angel dari Wates Campur Darat. Kang Mas. Jenengan lek teng Wates monggo kendel griya kula, tapi mboten wonten napa-napa. Masih tinggal tanggapan. Jul aku nek enek Mas. Yos. Oke. Aku pengen belangkone Caca. Yos, jajal sitok Mas. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wes kadang mati rasaku siap kan mesrungno tangisku beci eko paribasan granggen lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane mong tubaku sepurane yen gawe lara hatimu. Maafkan aku ya Mas. Pupu sing nelongso Ya Mas. Campur Sari Daru Tumuron Indonesia Putra Anggi Audio. Tenan lagi. Terima kasih Gel Alektik. Yang suka lagu ini Pupu sing nelongso Saya kaya internet ditinggal rapi. Keneng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara Sesek ning jero dodo pancen larakake arep kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahanatmu Kang Mas pupusan rasa apa iki satenane takdirku sing njawabke sliramu beda ati beda lambe paribasan granggen lintang
lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Biar kelihatan dari kamera, bisa joget kanan kiri ya. Ya. Beda lambe wes kadung mati rasaku nangisku pari basang kangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. iki wes jalanku piliane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku. Satu kali lagi bos. Iya iya iya. Putra aki ami iya mas Mantap. Satu lagi sudah. Konco-konco wadyabala iki nom-noman hebat. Nah, ini teman-teman dari Mas Alga ya? Ya. Ya. Oke. Alhamdulillah Siap, Bos. kompak. Mas Paijo oke. Oke. Sing penting rukun ya Mas ya. Ya. Kok Anggi? Angel. Angel aku kelingan Sone ya Putra Anggi. Ya Oleh Sony Mas lah Anggi. apik ya. Ya. Ya, sampean rehat dulu. Terima kasih. Nggih.
Ini ada juga persembahan dari Mas Paijo, perwakilan konco-konco rewang. Mas Paijo nyanyi lagunya dangdut Roma Irama Bulan